Jazakumullahu ahsana jazaan katsiran. Kami aturkan terima kasih. Mau'izatul hasanah wa du'a. Hadratukumul kiram Kiai Abdullah Nawawi falyatafaddal alaihil mazkur. Telah sampailah kita pada acara yang kita nanti-nantikan, yakni Mau'izatul Hasanah dan doa penutup yang akan disampaikan oleh beliau Bapak Kiai Abdullah Nawawi. Kepadanya kami aturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-ilma asasan li syari'atil Islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil arab wal ajam wa ala alihi wa ashabihi ya nabi'il ulumi wal hikam. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات al-ayah al-4. Hadirin muhtaramin, jelasan kurama, para sesepuh, para kiai, para ustadz, ustadzah, sedaya ingkang tansah kula muliaken, wabil khusus Khatimul Ma'had Nurul Fatah Bapak Kiai Ahmad Hamid, nek kula biasa ngundang Mas Zen. Ingkang kula muliaken Bapak-bapak, Ibu-ibu, wali santri sedaya ingkang tansah kula muliaken, santriwan, santri putri, nek kula ngundang santri putri mboten santriwati, santriwan, santri putri. Istilah wati niku serupa dengan apa yang kita kaji di fikih. Nah, ketika ada hal-hal yang serupa, wati niku nak di fikih niku ya saru. Mulane nek kaidah idza khifa amrun yustanab. Nah, nek sesuatu sing sekirane nyamar-nyamar, mirip-mirip niku kon hindari. Santriwan, santri putri. Sedaya semuanya yang saya banggakan, alhamdulillah, bersyukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala pada kesempatan yang berbahagia ini kita dapat hadir bersilaturahmi di Pondok Pesantren Nurul Fatah dalam rangka milad yang ke-10 sekaligus dirangkai dengan haflah akhirus sanah, khatamah alfiyah dan imriti serta Al-Quran bin Nadhar. Mudah-mudahan semua diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu hadirin yang saya muliakan, keberadaan pondok pesantren dimanapun berada niku mempunyai fungsi, diantaranya sebagai lembaga tafakuh fiddin, lembaga untuk memberikan pemahaman agama kepada peserta didik, kepada santri-santrinya supaya paham dengan ajaran-ajaran agama Islam. Itu salah satu fungsi lembaga pondok pesantren, dan itu dibuktikan di dalamnya terdapat ajaran-ajaran, pelajaran-pelajaran di bidang tajwid, tauhid, hadis, Al-Quran, nahwu, shorof, dan lain sebagainya. Itu sebagai bentuk untuk memahami ajaran-ajaran agama supaya kelak anak kita itu paham agama, jadi anak yang soleh, syukur-syukur jadi anak yang alim. Amin Allahumma amin. Yang kedua, keberadaan pondok pesantren itu juga bukan hanya berfungsi sebagai lembaga tafakuh fiddin, lembaga untuk memberikan pemahaman agama, tapi juga berfungsi sebagai lembaga sosial. Hal ini terbukti dari dulu sampai sekarang. Pondok pesantren dengan sosok kiainya itu tugasnya bukan hanya ngajar santri, tapi juga
menjadi khadimul ummah, pelayan masyarakat dalam hal-hal tertentu, khususnya enek warga masyarakat niki anak wis umur tua durung payu rabi. Nah, kadang-kadang moro dene kiai njaluk tulung supaya anake payu rabi. Didungai kiai rasane seminggu ya enek wong lamar. Itu sebagai bukti bahwa pondok pesantren di samping sebagai lembaga tafakuh fiddin adalah bisa berfungsi sebagai lembaga sosial. Ada masalah-masalah kecil maupun besar, kadang-kadang sampai hari ini masih banyak masyarakat yang menjadi rujukan adalah kiai. Gimana betul? Kadang wetenge loro, dokter enek, mantri enek, yang mau nih kiai kok pilih air putih daripada disuntik jarum. Gimana betul? Itu yang perlu dipahami. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, jenengan mondoke anak dan pondok pesantren itu mboten rugi. 24 jam keberadaannya itu diawasi, sholat jamaahnya diarahkan, ngajinya dan seterusnya itu selalu dipantau dan dikontrol oleh para ustadz-ustadznya. Nah, saya dalam kesempatan ini ingin menjelaskan, termasuk ini santri-santri ini wis sudah masuk kamar nih. Niki turunok nih, bapak ibu kalau tanggup, jangan pengen boten anaknya jadi anak sing soleh-solehah, pengen boten anak putra putri jenengan pengen jadi wong sing alim agama, carane pun ngertos. Dereng dawuh Imam Syafi'i, ngendikan Imam Syafi'i, beliau selama hidup pernah mengatakan, uhibbus sholihina wa lastu minhum. Saya ini senang dengan orang-orang soleh walaupun saya bukan golongan orang-orang soleh. Lantaran saya cinta dengan orang-orang soleh, mbok besok anak putuku jadi anak putu sing soleh. Paham ya niku? Nak pengen anake pengen dadi anak sing soleh, solehah, seneng karo wong soleh. Niku dawuhe Imam Syafi'i, uhibbus sholihina wa lastu minhum. Alhamdulillah agar asar wis dijanji kalau kiai ini kula dul soraknya awakmu ngaji aja pisan-pisan ngaji sak beduk ping pindho aja pisan-pisan ngaji nglompati beduk. Lah niki beduk asar kurang eden dhisik ya. Nih Novita Khalifah udah dikirim kok. Oleh saya. Semuanya ada 55. Iya benar 5. Ini bukan 55. Ini ada 55. Nih. Tak masuk sini folder. Semuanya nih 55 item. Langsung kirim aja kan ini? Iya. Sama aja. Yang kamu suka. Kamu suka. Kalau langsung ya, nak pengen dua anak sing soleh, dawuh Imam Syafi'i, yo bapak ibuke mulai sakniki kon seneng karo wong-wong sing soleh supaya anake mengko dadi anak sing soleh. Nek kepengin jenengan putrane dadi bocah sing alim agama, niki bapak ibu jenengan rungokne sing tenanan mangke dipraktekne, termasuk santriwan santri putri niku. Dawuh Asy-Syaikh Al-Imam Syafi'uddin Asy-Syirazi di dalam kitab Ta'limul Muta'allim, beliau ngendika, man arada ayyakuna ibnuhu aliman fayambaghi ayyura'iyal ghuraba minal fuqaha
wa yu'adzimahum wa yukrimahum wa yut'imahum wa yu'tiyahum syai'a. Fa in lam yakun ibnuhu aliman fa yakunu khafituhu aliman. Dawi Syekh Al-Imam Safiuddin Asy-Syirazi dalam Ta'limul Ta'lim, man utawi sapane wong iku arep ngarepake seruman ayatuna yen to ana saka ibnu anak iman, ana iku aliman jadi anak sing alim agama, fayam bagi monggo penting ayura iya ing jentoh ngreksa njaga sapa man al-huraba ing wong-wong kang padha ngumbara. Sinten niku minal fuqaha saking wong-wong sing padha ngalim fikih. Yai ustad niku dijaga. Dijaga aja dibuli, aja dicaci, aja difitnah. Niku carane nek pengen duwe anak sing ngalim. Wa ayyuhum diagungkan aja mbok cela. Wa yukrimahum dimulyakne aja mbok hina. Wajib imahum sekali-kali sampai keimanan. Pokok nih kalau ini makanan sing enak kanggo kiai ini kanggo ustate. Wajib kiahum syai'a sekali-kali berikan sesuatu kepada kiai ini ustate, beri sesuatu. Apa bulus, apa jajan, apa beras. Pak Ilam yakun ibu aliman, nek pulau pensulis gelem mulyakni kiai, ulama, ustaz bayi, beri mau mengagungkan, mau muliakan, mau memberikan sesuatu kepadanya. Kok anakmu ada di bocah sengalim, sabar. Fayakunu khafituhu aliman, putuhun besok salah siji enek sing bakal jadi bocah ngalim. Gitu. Mungkin Pak ya, gampang kan ibu. Kon seneng karo wong alim, kon mengagungkan orang alim, kon mulyakni wong alim, para kiai, para ustaz itu dimulyakni. Nek misalnya jenengan panenan kacang, ya kiai ini dikirim kacang. Jenengan panen sayuran, teko milik kiai ini dikirim sayuran. Panen kacang tanah, kiai ini ranang buru kacang lemah, gawokne kacang tanah. Ampun kados wali-wali santri ngen kula menika lebaran suwan ngene kiai ini ranggul kacang malah entekne kacang. Bangkrut kiai ini. Niku jenengan coba saestu niku. Kula cerita awake kula dhewe, ibuke kula mbiyen ketika saya di pondok pesantren, mengko jataya kunjung ning pondok nilai putrane, nilai anake, itu 1 bulan sudah dipersiapkan. Iki sakmene dhuwit karo kanggo anakku, iki kanggo oleh-oleh kiaiku. Targete ibu kula nak ngiringi anakku kudu ketemu kiai. Digawakane gula, gawakane jajan, tujuane napa? Pengen sowan kiai ini, pengen ketemu njaluk donga raketan Fatihah. Muga-muga anake dadi wong sing saleh, dadi wong sing pinter. Dan niku jenengan contoh, niku wau ngendikane Imam Safiuddin Asy-Syirazi dalam Ta'limul Ta'lim. Nak pengen anak jenengan dadi ngalim, seneng karo ngalim, diagungkan, dimuliakan, beri sesuatu pada mereka. Satu-satu sekali-kali setahun sepisan, kirimlah lebaran sarung-sarung wadimor, kan lumayan. Paham Pak ya? Ini caranya. Yang kedua, bagi santri-santri, kalau ingin berhasil menuntut ilmu supaya nanti ketika panjenengan pulang dari pondok pesantren ngilmune manfaat ada buahnya, niku ya kudu digoleki. Walau sambil diaturakan kali Pak Izen, taat. Kuncinya ada 2. Selama jadi santri, watlub ridahu wajtanib suhtahu. Golek redone kiaimu, ojo golek murkane kiaimu. Nah, piye redone kiai kalau dalam pondok pesantren itu sudah tertera di dalam tata tertib pondok pesantren. Orang untuk metu tanpa izin, orang oleh jajan yang jopo. Niku dalam rangka buat matui golek redone kiai. Niku kuncine. Walaupun sampai pondok dipelajari untuk goblok, untuk detail angel, tapi nak gelem golek redone kiai, ngedui urutane kiai, insya Allah gue tekan masuk jadi pinter. Dan jenengan boten percaya, kalau contoh nih,
kitab Ihya Ulumuddin itu sekarang Imam Ghazali. Imam Ghazali itu ketika mau nyantri kepada gurunya Syekh Idris, niku berkali-kali sowan moro, assalamualaikum Pak Yai, kula pengen mondok ngene jenengan, pengen dadi santri ning jenengan. Ora pantes dadi santriku, balik. Ya dina moro meneh, Pak Yai kula pengen dadi santri ning jenengan, kula jeng belajar teng mriki. Kowe urung pantes dadi santriku, balik. Sampai berkali-kali moro meneh sowan ngene Kiai, matur pasrah. Pak Yai, kula pun wangsul mriki pengen nyantri kalian jenengan, pengen dadi santri jenengan. Jenengan tolak sakniki kula pun mentok, kula pengen dadi santri jenengan lan kula badhe manut, badhe nderek napa sing dadi ngendikane jenengan. Tenanan kowe janjimu kuwi nggih tak cekel ya janjimu nggih. Kula siap napa sing jenengan perintahne dhateng kula nderek. Niku dawuhe gurune Imam Ghazali. Akhirnya ditompo, ya wis tak aku jadi santriku. Lalu apa yang Ghazali lalu diulang dibelajari kali Kiai kali mboten. Kebetulan waktu niku ada acara kados pengajian waktu niku. Diperintah Imam Ghazali, toilet kae dibersihi, disapu dirsihi, mbok walem resik waduh baru omah mangan sayur jengkol tekan kene mulus pengen hajat diresihi wis ini diresihi karo Imam Ghazali. Imam Ghazali diperintah kiai ini ngersihi toilet niku nganggo alat pel nganggo sapu. Mikir-mikir aku diperintah karo kiai ku kok isih nganggo perantara nganggo sapu nganggo pel kayaknya kurang sempurna. Akhirnya dilapi nganggo tangan. Bahkan didilati lantai toilet niku. Cara santri saiki apa nek sing gelem diperintah kiai ning niku. Saya yakin enggak mau. Akhirnya dia dikontrol kalau kiai niku, Ghazali cukup. Wes yang dalam. Setelah santrinya niku nang Ghazali didhawuhi kan yang dalam kiai ini, Ghazali wes cukup kowe ngajimu. Saiki baliyo. Cara santri saiki kan nolak. Pak Yai kula mriki niku dereng ngaos alif bengkong kok kan wangsul lah kula mengke saged napa. Loh, kowe waktu masuk rene kan janji to arep nderek apa sing dadi perintah Kiai. Saiki tak perintah kowe tak kon bali ya kudu bali. Niki nyata kisah niki dengan waca sampeyan iso nggone biografi Imam Ghazali dalam pembukaan kitab Ihya Ulumuddin. Akhirnya Imam Ghazali manut kalah janji, sebagai janji gelem nyantri ning kono ditampa tapi arep manut dawuhe kiai ini. Didhawuhi kon balik Imam Ghazali niku. Sepulang dari pondok pesantren niku cara konuru fatah niku ana sing arep ning Mesuji, ana sing arep ning Induk Lampung, ana sing arep gedung ngaji baru mriko. Sepanjang jalan niku wis dipapak wong pirang-pirang. Sing tua-tua do pengin ngalap tabarukan Imam Ghazali ke pondok jaluk dungane padahal durung diulang alif bengkong niku. Sing nom-nom do pengin ngaji dadi santrine kan lucu. Alif bengkong durung diulang niku. Tapi setelah Imam Ghazali nggih bingung piye kok nek sing arep dadi santri nek sing jaluk dungo ngaku banyak atinayung diwarai. Akhirnya nyampe rumah, masuk pintu rumah, Imam Ghazali dibuka pikiran dan hatinya oleh Allah dadi wong pinter berkat takdim dan hormat karo Kiai. Niku kang santri mbak santri nak pengen napak tilas ulama-ulama dahulu nggih. Kalau sukani contoh malih di Kudus itu ada yang namanya Yai Ma'ruf. Yai Ma'ruf itu yang punya pabrik rokok Jambu Bol. Ngerti toh rokok Jambu Bol? Itu yang punya pabrik namanya Yai Ma'ruf. Yai Ma'ruf ini dulu nyantri di Lasem, di tempat Mbah Yai Maksum Lasem. 4 bulan ngaji Fatihah karo Mbah Yai Maksum itu ora iso. Akhirnya bar subuh ditimbali. Ruk makruk sampean bersepuh ing dalem yo nggih. Dikon maca Fatihah meneh cek blekak-blekuk cek angel. Mangapa ruk
delok ilatmu kaya apa kon ngaji Fatihah 4 bulan kok ra iso ilmu. Mangat saestu santri biyen manut, mangat. Ketika mangat nopo yang terjadi? Diidoni, diludahi karo Mbah Maksum. Bar diludahi, diidoni aja mbok lepeh, dilek. Ngaji Fatihah 4 bulan ra iso-iso bakatmu dadi dagang mbako. Bali kowe saiki. Ditunggu kon balik bakate jari dadi dagang mbako. Nggih dagang mbako tenan iku. Sampai sukses bisa mendirikan pabrik rokok Jambu Bol sampai hari ini di Kudus nih. Niku sejarah itu nyata. Dan Mbah Makruf sing gadah pabrik rokok Jambu Bol setelah didoni Mbah Maksum niku mboten ngaji tentu gitu mawon. Ora nyantri meneh piye sapa-sapa. Anehnya hari ini beliau punya pondok pesantren, ya iso maca kitab kuning kalau kiai-kiai sing tua-tua mondok. Barokah idune kiai. Ya, Bapak Ibu kalau tak takon, cara anake sampean kalau idoni atau didoni Pak Yizan itu ikhlas nggak? Saya yakin banyak yang nggak ikhlas, saya yakin. Wajar ya, Kiai Doyen yang sekali biasa ini ku beda. Kiai Doyen itu nak maem niku sidik, nak biasa ini sidik maem. Kiai Doyen itu turunnya sidik, Kiai saiki sidik tuh. Mulanya Kiai Biyen itu sakti-sakti ampuh-ampuh. Niku dua contoh Imam Ghazali kali Mbah Makruf Kembal Kudus cara percaya sampean rono takon. Apa nggih Mbah Biyen sampean niku didoni cangkeme karo Mbah Maksum? Mesti jawab nggih. Ya. Enten malih teng Demak niku enten namine Mbah Yai Misbahul Munir. Ketika beliau nyantri tenggene Mbah Maksum niku durung suwe karepe tabarukan ngaji dan pinter, tapi ternyata nggak lama, hanya beberapa bulan. Tengah malam sampai do turun godaan di kamar niku sarunge Mbah Misbah niku disuwek kali Mbah Maksum dibundeli. Ketika jamaah subuh ditakoni, "Hei santriku kabeh, sarungmu kenakno sapa sing sarunge bundelan to ngacung?" Mbah Misbah niku ngacung, "Kula Mbah Yai." Gue ning dalem ya tak omongi. Akhirnya Mbah Misbah itu suwan ngene dan Mbah Maksum ditimbali. Mbah Misbah, wis cukup oleh ngaji, kowe dina iki tak kon balik, wis cukup ngilmumu. Mau sing bulan pertamane mboten kan pangsune, kan nguras sapi tengi Mbah Maksum teng dalem niku. Dhewean jam 12 malam enggak boleh pakai temen. Ditunggoni karo Mbah Maksum nongkrong kursi, Mbah Misbah itu jegur sapi ten nguras kotoran Mbah Maksum niku. Nah akhirnya bar rampung subuh ditimbali, wis Misbah ilmu wis cukup, kowe bali. Mbah Yai kula pengen dangu teng mriki pengen ngaji ben pinter kok kula ken wangsul pripun. Sampeyan nggih pengen waktu tak kaya tugas penuras sapi ten niatmu piye? Nggih Mbah, kula wektu jegur aja nguras sapi teng niku kula niat ingsun nguras ilmune kiaiku, ora nguras kotorane kiaiku. Ya wis, ilmu wis mbok kuras kabeh cukup bali kok. Lah niku kiai-kiai mbiyen niku luar biasa kados niku. Niku bukti nyata mboten dongeng omongan dari sana ke sini mboten niku fakta. Ya mulane santri sekali lagi santriwan santri putih nak pingin sampean saiki wis pinter dididik dipelajari supaya ilmune setelah pulang dari pondok pesantren Nurul Fatah mampu manfaat enek buahe iso dimanfaatke di tengah-tengah masyarakat. Siji ketika panjang sampean nuntut ilmu wajtanib ridohu wala tajtanib suhtoru. Wajtanib suhtoru, golek ridhone guru, golek ridhone kiai, aja golek murkane guru, aja golek murkane kiai. Jadi kiai niku ora gampang Bu. Tapi nak selama santri niku walaupun pondok betul dedel, tapi nak taat, patuh, ikuti aturan, niku insyaallah mangke langsung ke pondok iso kebuka. Iso pinter bahkan iso jadi kiai. Dan niku sing kula critakne Mbah Makruf niku ora ngaji apa-apa. Diwari Fatihah iso-iso didoni
ya iso dadi kiai. Nah, niki kanggo santriwan santri putih itu tolong ditelaah. Masalah ini kok tenggene taklim kan didewakan jelas ma wasola man wasola illa bil hurmah. Tidak ada santri yang sukses ngilmu manfaat melainkan dia waktu di pondok niku mesti takzim dan hormat dengan guru-gurunya. Wa ma sakoto man sakoto illa bitarkil hurmah. Tidak ada santri yang gagal meskipun dia ini pondok pinter, ranking, tapi ketika pulang ilmu ora manfaat, ora patek dianggap pulang. Wa ma sakoto, tidak ada santri yang gagal di dalam peroleh ilmu yang manfaat illa bitarkil hurmah, kecuali dhek waktu pondok ini berarti rapatek takzim, rapatek manut karo guru karo kiai. Wis to tekan ndi niku sampean lacak. Mulane kula mbiyen tahu diuling kali guru kula bagian mudakir Pak Yezen itu sama-sama tunggal guru waktu di desa madrasah itu berguru dengan bagian mudakir bin Abdul Manan. Bagian mudakir bin Abdul Manan itu santri ini bagian muslim Abdul Rahman Ranggen sing situ ke Mekah. Itu pernah diomongi, oh kowe nak diperintah guru sapa wae semakili aku apa tak perintah yo siji sampean sing ikhlas. Nak sampean tak perintah kon resik-resik niatmu aja buat kotoran reget sampah sing nek halaman. Tapi niat-niato buat kotoran, buat reget sing enek ning pikiran ning atimu. Insyaallah iki dadi cah pinter. Niku kula mbiyen diwasiati ngoten niku. Nek kula nggih angger diperintah kon iki ya kula niat. Niku kita sepele, sampean goleki ning kitab ya angel, tapi niki tak terangke sampean ngiling-ngiling terus. Wis santri anak wong sugih nak wis nang pondok taat, ikuti peraturan-peraturan pondok. Niku kuncine. Yeah. Kemudian para bapak, para ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mendidik putra putri supaya jadi wong soleh, bocah alim itu tidak harus ketika anak kita sudah lulus SD, lulus SMP, lulus SMA, tidak. Bisa dimulai dididik mulai dalam kandungan. Mulanya kula mbiyen nak mulang santri-santri putri ben kula niku kula ajarkan pendidikan itu. Didik anak itu tidak harus ketika sudah lahir di dunia, tapi mulai dalam kandungan itu sudah bisa dididik. Pripun carane? Nak hamil niku wis mulai ada tanda-tanda kehamilan, bacakan ayat-ayat suci Al-Qur'an, ditransfer ke dalam janin yang masih ada dalam kandung, apa surat Yusuf, Maryam, Luqman dan lain sebagainya. Kenapa demikian? Imam Al-Mawardi dalam kitab ilmu tafsir mengatakan Al-Quran itu berbeda dengan ilmu atau kitab-kitab yang lain. Ada 3 perbedaan antara Al-Quran dengan kitab-kitab atau ilmu-ilmu yang lain. Yang pertama, likuli ayatin mu'jizatun, tiap-tiap ayat Al-Quran niku mengandung mukjizat, sesuatu yang luar biasa yang bisa mengalahkan apa saja. Nak sampean ra percaya takono Pak Yezen iki sing wis ngalami, sing wis nglakoni. Ada banyak di dalam ayat-ayat Al-Quran itu ketika kita baca, kita tirakati nganggo poso dan lain sebagainya, itu mukjizatnya, kehebatannya bisa keluar. Apakah itu untuk tadigdayan, apakah itu untuk mahabbah, apakah itu yang lain, itu ada di dalam ayat suci Al-Qur'an. Itu perbedaannya dengan kitab-kitab selain Al-Qur'an. Nikuli ayatil mukjizat, tiap ayat Al-Qur'an mengandung mukjizat. Yang kedua, Al-Qur'an perbedaannya dengan yang lain, yuta'abbadu bitilawati. Ketika kita baca Al-Quran, boh ngerti maknanya bohra, oleh Allah dicatat pahala ibadah. Nek sampean maca kitab, maca hadis, enggak seperti Al-Quran. Nek ora ngerti maksudnya, ora ngerti. Kalau kita baca ayat Al-Quran, tahu maknanya apa bohra, itu tetap dinilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tiap-tiap satu huruf itu 10 kebaikan. Nah, kalau 6.666 ayat sampan woco dikalikan 10 kebaikan,
kita khatam Al-Qur'an itu baikane wis pira awake dhewe niku. Dan itu sing nomor 3, Al-Qur'an berbeda dengan yang lain. Al-Qur'an mudah dihafal, berbeda dengan yang lain. Buktine hari ini akeh wong sing hafal Al-Qur'an, tapi sejarah tidak mencatat banyak orang yang hafal Quran. Ya enak ceritanya. Nah, hafal Quran pirang-pirang tumpuan katanya. Mulane jenengan aja ragu-ragu, terutama sepesan dengan Bapak Ibu wali santri. Nah, anak sampean minimal ngaji Al-Qur'annya binabar 30 juz dengan guru itu belum selesai, ojo dicabut. Kenapa demikian? Ngaji Al-Qur'an itu menurut Mbah Yai Arwani Kudus wajib harus digurukan. Kenapa demikian? Al-Qur'an dari Allah turun ke Nabi Muhammad niku yang melalui malaikat Jibril. Kanjeng Nabi nggak akan membaca sebelum Jibril membacakan ayat niku. Artinya apa? Mbah Arwani Kudus ngambil pelajaran niku. Kanjeng Nabi Muhammad guru ngaji Al-Qur'an langsung malaikat Jibril langsung sama Gusti Allah. Nah, putra wayang jenengan sedoten pondok niku pesen kula aja pisan-pisan dicabut, minimal nak Qur'ane binabar 30 juz durung rampung digurukne. Paham mboten? Lho ngaji Qur'an itu angel-angel gampang, tajwidnya dipelajari. Tapi belum tentu kabeh iso kejangkau mengko. Tapi kalau sudah ada gurunya, sing salah dibenerke, sing keliru diilikne. Dan itu penting ya. Jadi aja bisa dicabut, nak Qur'ane 30 juz rampung binalur. Niku kan pun enten sing rampung 30 juz binalur. Binalur itu artinya yang membaca biasa dengan guru. Syukur-syukur bisa hafal 30 juz. Paham Bapak Ibu nggih? Digurukne Kanjeng Nabi Muhammad ngaji Qur'an karo malaikat Jibril lah. Aja sampean belajar napa niku jenenge tanggung nganggo guru lan itu repot. Goleki nek iso gurune sing duwe sanad guru dan seterusnya. Bapak Ibu hadirin wa hadirat rahimakumullah kang kula muliaken. Kembali jenengan nak didik putra putri ini aja nunggu ketika sudah lahir, aja nunggu ketika sudah lulus SD, ketika lulus SMP, mulai dalam kandungan itu sudah bisa dididik. Caranya ngoten niku wau. Fatihah dhisik, tawasul, terus sing terakhir di khususnya janin yang ada dalam kandungan. Diwacakne sesuka sampean. Sampai pengennya anaknya besok jadi apa? Goleki ayat dari Al-Qur'an. Tiap ayat Al-Qur'an itu mengandung mukjizat. Nah, contoh konkretnya setiap Al-Qur'an mengandung mukjizat di Jawa Tengah, khususnya di Magelang, itu dulu ada yang namanya Mbah Yai Khudori Tegalrejo Magelang. Mbah Yai Khudori Tegalrejo Magelang itu punya 2 putra, yang satu namanya Mbah Abdurrahman Khudori pun almarhum, sing setunggal namanya Gus Muh. Beliau ketika masih hidup memperlakukan 2 anak itu diperlakukan yang berbeda. Mbah Abdurrahman itu dididik mulai TPA, diniyah, di pondok pesantren di sekolah nih lengkap. Tapi si Gus Muh itu sama sekali kok ke TPA ya ora, diniyah ora, pondok ya ora, di sekolahnya SD ya ora. Akhirnya kok suatu saat Mbah Khudori itu ditegur oleh kiai sepuh di wilayah Magelang. Mbah jenengan itu kiai, sosok panutan jadi rujukane wong Magelang dan sekitarnya. Kok Mbah Yai memperlakukan 2 anak berbeda, mboten adil. Akhirnya Mbah Khudori itu jawab, kok kowe ngerti aku adil terhadap anak, apa kowe ngerti sing tak lakoni? Mboten Mbah Yai, cuman kula ndelok Mbah Abdurrahman iki jenengan sekolahnya, jenengan pondoknya, Gus Muh kok mboten. Niku kan mboten adil Mbah Yai. Yo, aku ngerti karepmu. Nah, caramu ndelok mung sakmono aku ngerti. Tapi ngerti yo anakku sing siji tak didik, tak sekolahke, tak pondokke, memang iya bener Mbah Abdurrahman itu. Sing muh anakku Gus Muh iku kok ke TPA wae ora, sekolah ke
TK ya ora, boro-boro SD dan seterusnya. Tapi Mbah Kudorin jawab, anakku sing siji iki wis tak didik ketika dalam kandungan ibunya. Nah, dididik piye ngene iku ditransfer ayat-ayat Al-Qur'an, doa-doa tertentu sehingga lahir beliau sampai hari ini menjadi rujukan orang-orang tokoh-tokoh Magelang dan sekitarnya. Ya iso ngaji kitab, ya iso maca tulis, padahal ora disekolahke. Tapi saya pesen jenengan aja tiru, jenengan boten kiai, jenengan boten kiai, angel. Gusmu hari ini Tegalrejo kalau ada acara akhir sanah ngeten iki, sing diundang itu ora kaya kiai-kiai ini pengajian ngeten iki mboten. Jatilan, jarangan, dangdut, wayang, ketoprak, qosidah, itu kabeh diundang. Biayanya mahal sampai seminggu full di pondok kegiatan akhir sana. Itu di Tegalrejo. Pondoknya namanya API, Asrama Perguruan Islam yang sekarang diasuh oleh Gus Yusuf Kudori. Ini sejarah itu. Akhirnya apa? Mbah Rahman Kudori itu ketika Mbah Kudori kasih sugeng wis diwasiati Abdurrahman, aku pesen karo awakmu besok nak adikmu ndek apa wae kanggo kepentingan pondok aja mbok ganggu, aja mbok alang-alangi. Nah, sing duwe gagasan akhir sama ngundang ketoprak, jadilan, jarangan, dangdut, itu kan identik dengan maksiat. Menurut kiai-kiai Magelang dan sekitarnya, ditegur Mbah Rahman itu ditegur. Batur jenengan itu pripun to? Pondok Akhirus Samah wae nak yo ngundang kiai istighosahan kok malah ngundang ketoprak, ngundang dangdutan itu maksudnya dengan pripun? Mboten sesuai kali syariat. Akhirnya Mbah Rahman matur, ngeten Pak Yai, aku rawani ngalang-alangi karepe adikku sebab aku wasiati karo bapak nek adikku ndek karep apa wae enggak entuk dilarang enggak entuk cegah. Akhirnya Mbah Rahman berkali-kali didatangi kiai-kiai ditegur. Aja ngono lah iki kok terus pondok-pondok liya iki kepiye nek dituru-turu akhir sana ngundang dangdutan, ngundang jarangan. Kan repot. Akhirnya Mbah Rahman Kudori niku diwanek-wanekne adike sing jenenge Gusmu niku ditegur. Dik, aku ora penak ditegur karo kiai-kiai. Nek Akhirus Sanah karepe ora entuk jadilan, ora entuk jaranan, ora entuk dangdutan, pengajian istighosan wae, lazime pondok pesantren. Gusmu niku nesu. Kan tunjukkan sekarang, sampai manggung dari panggung ke panggung, daerah ke daerah. Aku tak lihat hasilnya. Wong semuanya tukang mabuk, saiki dadi khusyuk sholat. Mone sing ora salat dadi salat, mone tukang mabuk saiki leren dadi khusyuk salat. Tunjukno di wong sing ceramai dari panggung ke panggung bisa berubah. Tapi karena aku tunjuknya grup jaranan iki, grup dangdut iki, grup ketoprak iki, sing mone do minuman, mone do mabuk, mone do napa niku? Oke, sing elek iki dilakoni kabeh. Ora salat, saiki do dadi wong saleh kabeh, do dadi wong salat kabeh. Nak ora percaya ayo takjak mlaku-mlaku tak tunjukke. Ya, niku ngilmune kiai biyen luar biasa. Nah, cara jenengan mungkin kan masjid ngundang jaranan, ngundang dangdutan mungkin walah ora nek sing gemoro kiai opo Akhirus Sanah kok ngundang jaranan. Ibarat di balik itu nak ora di nganggo cara kaya ngono zaman semono niku wong-wong sing ora salat, tukang mabuk, madon dan sebagainya niku ora gelem moron pondok. Gelem moron pondok, gelem mabuk jarangan, gelem mabuk minuman, sing ora salat gelem ta salat, tapi Gusmu wirid dan donga njaluk donga supaya dikai hidayah kabeh. Ya oleh hidayah. Nah, hal-hal yang semacam itu Bu perlu kula pensiun itu contoh nggih nirakati anak dan jenengan wis didik anake ditepi pondok pesantren pasahke Pak Ustaz Pak Kiai ini aja pasrah tok jenengan ya kudu tirakat nek pengin anake jenengan sudah wong saleh alim mau kiai ndawake
kun pitian wala takun bebean. Dadi wong tua sing kaya pitik aja dadi wong tua sing kaya bebek. Pripun kok kon dadi kaya pitik? Pitik babon niku tiap ngendhok niku, bareng ngendhok kan mesti ngomong, apa betul ngene mboten. Asline iku ngomong cara-cara niku ora cocok. Aku duwe suwi, duwe sikil, duwe ndas, kok sing tak entokne kok bulet. Ngomong ora cocok. Sisuk ngendhok meneh metu ketarangan ngomong ngoten ora cocok. Akhire ditirakati, diriandoi, dingkemi, nahan lapar, nahan haus, selikur dino netes koyok babone, enek sikile, enek sirai, enek suwi gini. Dan itu maksudnya sampai nak duwe anak, bapaknya ahli ibadah kok anaknya ora podo, tirakati koyok pitik. Ya supaya bisa jadi kayak bapaknya jadi orang soleh ahli ibadah. Walau takun bebek aja jadi orang tua sih kayak bebek. Kertas bebek bu, gak ada bebek ngoten. Enten sejarah membutuhkan bebek ngendok dengkringi baboni. Mboten. Nah ini bebek aneh. Aja sampai jadi orang tua nasibnya kayak bebek. Isone ngendok tok, iso ngkremi, iso ngurusi tinggal wong. Ini mboten. Niku bebek. Dan ada orang tua kok duwe anak ora tanggung jawab ora dididik. Lah iku padha karo bebek. Paham ya? Gampang niku rasa dalil-dalilan pun. Apa pitian ora takun bebekan. Dadi wong tua sing sifate kaya pitik. Ketika ngendhok duwe anak sing bentukne kok ora padha tirakat. Bisa jadi kayak bebek ngendok tok buat tinggal lumos. Nek kena ngendok nak satu tarangan enggak, bebek nak ngendok kan suaya-waya. Mukono nek kene. Gene mboten. Nah, niku bapak-bapak ibu-ibu, nggih pesen kula panjenengan dateng panjenengan aja pasrah bongkoan. Iku wau wis termasuk resep-resep pun jituri. Nak pengen duwe anak sing saleh seneng karo wong saleh. Nak pengen anak itu jadi orang alim, senang karo orang alim, takzimu, hormati, berikan sesuatu pada orang alim itu. Insya Allah anakmu jadi alim. Nah anakmu jadi alim, putumu besok bakal jadi bocah senya. Bapak Ibu kan kalau melihatkan, sepeda malih cerita kiai yang biyen itu di daerah Jawa Tengah, di daerah Jogja. Sak Kulon Jogja niku jenenge Kulon Progo. Kulon Progo niku dulu ada orang kaya, bapaknya meninggal. Ketika 7 hari wong sugih, iku wong sak desa, bahkan tangga-tangga desa kaya niku diundang kabeh, motong sapi sampai loro. Tujuane nguntungake wong tuane yasinan tahlilan pada malam ke-7. Nah, ketika nujuani orang tuanya niku, yang Kulon Progo niku wau rawuh tenggene Payaman Magelang niku ngaturi Mbah Romagung Sirot diaturi kon mimpin yasinan tahlilan donga ten griyane tiyang Kulon Progo sisugih. Ketika Mbah Romagung hadir di tengah-tengah jamaah yang banyak niku wau diundang kabeh. Karpe kon yasinan, kon tahlilan, kon donga gen pantes wong disembelihne sapi loro. Kalau baru makan apa namun diwacani Fatihah sepisan tok Al-Fatihah waladzallin amin. Mbah Romagung itu pamit langsung. Otomatis Rasulullah Sahibul Hajjah kan mesti gundel. Mbah Kiai kira ngadep ada tak undang rene tak sembelih sapi loro wong atusan tak undang kok ada mewacani Fatihah kok pelit mendah ya ini. Akhirnya 3 hari setelah acara yang Kulon Progo sudah ada kajian itu sowan gini Mbah Romagung ke Payaman Magelang. Baik kalau sowan, ya aku ngerti, gue mesti kecewa kan karena aku jujur. Gue nyembelih sapi loro lah, berhasil kelas kintalan, pokoknya kelas juta-jutaan kalau. Ya kok namun jangan wacana Fatihah, kalau kecewa Mbah. Ya wes aku ngerti, saya gini nih. Sapi loro bobotnya piro, berasmu nek kurang kintal, duitmu oboran kene diselametkan jari entek piro, kumpul mau timbangin karo kita kayak tulisan surat Fatihah.
bandingno engko timbangi karo bobot sapine. Zaman semonten dilakoni saestu tulisane Mbah Romagung niku Fasad Fatihah niku dijajal ditimbang nganggo timbangan yang dari kecil sampai timbangan intalan itu jepat sedaya. Nggak sesuai kalau jumlah bobot sapi dua yang disembelih. Namun barokai dibandingkan karo surat Fatihah. Cuman jenengan aja sekali-kali Pak Nawawi tentang berkontang dengan dosengan baca Fatihah lu dhewe ora wani. Masalahnya kok kiai mbiyen karo saiki niku mau. Yang mbiyen sithik turune kiai saniki sithik turu. Yang mbiyen sithik mangane kiai saniki sithik mangan. Dan niku Bapak Ibu hadirin ingkang kula mulyakaken, ucap sekawan itu terus nopo wis kesel guys, besok kegiatan ya. Tapi nak jenengan eling sing kula sampaikan yaitu jenengan checklist saestu diamalke sang itu insyaallah sukses anak jenengan soleh, anak jenengan dadi wong alim. Meskipun anak sampean ora pondok misalnya karena ora anak supaya putu wayahe jenengan dadi wong alim, dadi wong soleh, dene ku mau lakone-lakonano. Seneng karo wong soleh, seneng karo wong alim. Niku kuncine. Insyaallah anakmu dadi wong alim, nak wis nglakoni ngono kuwi kok anakmu ora dadi wong alim, fa khafituhu aliman, putumu bakal enek sing dadi wong alim. Bapak Ibu, terakhir niki ketika kula ndelok penampilan santri niku bangga, seneng ning dodo niku ora sesek, koyok-koyok kiamat masih jauh. Tapi ketika kita melihat hadis Rasulullah beberapa abad lalu yang dikatakan oleh beliau, niku ngeri. Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantasihu minan nas, walakin Allah yaqbidul ilma bimautil ulama. Hatta lam yabqa alimun, dan seterusnya. Sesungguhnya Allah itu tidak mencabut ilmu itu dengan begitu saja dicabut. Tapi caranya Gusti Allah mencabut ilmu itu bimautil ulama, dengan wafatnya para alim ulama. Ya, ulama-ulama sepuh saniki pun langka akeh sing meninggal. Wong guru-guru kula kiai-kiai niku gak enak kabeh saniki. Gak enak kabeh. Gusti Allah caranya njabut ilmu niku tidak dicabut terus kiyaine goblok ndadak niku mboten. Caranya Gusti Allah njabut ilmu niku bimautil ulama, dengan wafatnya para alim ulama. Mulane kula nak seneng nek bocah sik nanggungan Imriti Alfiyah niku ngati rasanya jembar, gak sumpah. Ada harapan ini ke depan akan jadi kader-kader ulama di masa yang akan datang. Amin Allahumma. Hatta lam yabqa alimun, nak kiai-kiai wis dicabut ini Gusti Allah padha wafat. Hatta lam yabqa alimun, sehingga nanti di akhir zaman itu mboten enten ulama meneh. Jarang kiai meneh. Nak wis angel ulama, jarang ulama. Fattahulan nasuru urusan juhalan, menungso besok ning akhir zaman karena wong-wong alim wis padha ora enek, padha ndadekake wong bodho-bodho tidak dadekake pemimpin. Lah nek wong bodho-bodho ngono ben ra gelem mondok, ra gelem ngaji didadekake pemimpin. Wa idza su'ilu faftau bi ghairi ilmin, ditakoni arep jawab isin, dijawab daerah ngerti dasari, fadullu wa adullu, maka dia juga akan tersesat dan akan menyesatkan orang banyak. Mulane para santriwan santri putih dinazam al-imriti niku dicekel. Tenggone al-imriti yang nazam akim maqam al-fa'ilil ladzi hudith mah'ulahu fi kulli ma lahu urif. Niku ngelingke dhateng para santri, akim dudukilah maqam al-fa'ili, kedudukan kiai. Sampai kudu siap nanti ketika kiai itu sudah nggak ada, menduduki posisi kiai dalam segala bidang. Itu dipelajari segi keilmuannya, kedisiplinannya, mujahadahnya, ibadahnya, itu dipelajari mulai sekarang. Sebab sampai besok kudu iso jadi pewarisnya para kiai. Tenggene alfiyah tenagam wa ma yani mudhafayati khulafa'an fil irabi idza makhudhifa.
Wama utai santri yalikan nyandingi sebab al-mudhofa ing kiai yakti besok bakal teko kholafan dadi gantine kiai. Dan itu dipegang nih. Santri sekarang sejak belajar suatu saat samban kudu iso ganteni kiai ini ketika kiai ini wis ora enek dituntut karo Gusti Allah. Dan itu dicekeli. Jadi aja mung sekedar kinaluman tok dipahami karena makna di dalam nalum MDT Alfiyah itu sangat luas, bukan kaitannya dengan ilmu nahwunya tok, tapi bisa diterjemahkan ke dalam yang lain. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, niku wau kang saged kawula aturaken, muga-muga Allah dadosaken ilmu yang bermanfaat kangge kula sedaya, putra wayah kula sedaya sing dititipaken ing pondok pesantren Fatah, muga-muga dadi anak saleh, dadi anak sing alim. Ya ini keluarga besar Pak ya ini para ustadz-ustadz muga-muga dijogo direksa dening Allah sangka nafsu amarah dikai maunah dikai rahmat dari Gusti Allah dan kapan saja kula panjenengan dipanggil dening Allah muga-muga pinaringan husnul khotimah ala qauli la ilaha illallah Muhammad Rasulullah niku sing penting ya. Monggo kita sami-sami doa dhateng Allah Subhanahu wa taala. الفاتحة بالقبول وتمام كل شر مأمول وصلاة الشأن ظهر وباطنا توفاق لكل شر جالبة لكل خير لنا ولأحبابنا وإلى حضرتنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم إن شاء الله لا الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Nyuwun sewu kula ngaji rasa lucu, tapi kan insyaallah nak dengan krungu tenan mentes niku wae. Ini damel sangu jenengan ya. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala bi sahabati Rasulullah ajma'in. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahli al-ilmi zahiran wa batinan wa taqsiduna fi ibadatika wa salihin wa taj'aluna ربنا يا الله الله يا رب العالمين لنا بقضاء حاجاتنا وأمرنا وسؤالنا وحسننا في ذنبنا وعنسنا بأجرين شاولنا إلى الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم nyuwun ageng pangapunten wonten kalepatan wallahu musta'an li sabri shawab wa hitub lan maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.